ngandhaturaken wonten pundi papan wonten gening altar candhi Astana Gada Madana. Para Pandhawa anggone yasa wangunan Astana Gada Madana kanggo papan suci menawa ngarsane Gusti kang amung tuwuh muga para mbah buyut nenek moyang sedaya tansah diapura lan kinasiat dening Gusti manggih dhateng alam swarga langgeng. Marem raos sing penggalih kula para Pandhawa sedaya sampun kasembadan sampun keturutan bangun candhi Astana Gada Madana murih papan suci kangge nenuwun ana ngarsane Gusti Kang Maha Manon. Para nenek moyang kita mugia tansah pinernah pinaringan siing Gusti mugia manggen wonten ing swarga langgeng yayi. Inggih perang ngaturake gunging panuwun tanpa wonten guyub rukuning para Pandhawa boten bakal saged kedadosan. Ndara kula ingkang sowan Ndara Bagong mlebu Bagong. Ngaturaken kabar tiwas. Kabar tiwas. Nggih. Critakno kanthi cetha. Nun sewu. Niku Mbah Krishna Dipayana mboten purun dadi ratu Ngamarta. Lho, sing dadi ratu bapak kula. Bapakmu? Nggih. Bapak kula dadi ratu Ngamarta jejuluk Prabu Lukman Bodhem. Wah. Jeneng ngerek Lukman Bodhem apa Bodhem. Lah niku dadak dereng suwe bapak dadi ratu Ngamarta enten utusan saking negari Dodorsewu utusane Prabu Sitijabroja aran Patih sapa mengrek. Patih niku kala jenggirat njaluk besilite kraton kangge njembarno jajaning kraton Dodorsewu. Terus lho eling-eling temriku enten Ndara Gedhe, Ndara Gatotkaca, Ndara Antaja, Bambang Irawan, Abimanyu sedaya mboten trima. Akhire geger rame. Geger. Pandhawa putra Pandhawa kabeh mboten enten semtang. Kula dhewe mboten ya. Mboten menang. Wak Mbah Anoman kalah. Lah eling-eling kaya ngoten pun maju kabeh ten negari Ngamarta. Negari Ngamarta dilenggahi Prabu Setijabroja. Prabu Setijabroja saking Dodorsewu njembarno jajane ngoten beladal sapa jomblo niku Prabu Setijabroja. Ya yen kaya ngono tak papake Prabu Setijabroja tak cubles kuku kanca menapa. Oh
cipta indra kumaroping talat-talat kembang lembing Prabu Setija Praja aja mbok bacutake njaluk negara Ngamarta njajah negara Ngamarta elat dalah iki Werkudara maju legane ati kurang trima menawa negara Ngamarta dadi jajahan dudur sewu ora trima ora minggat saka papan kene apa apamu ngamuk otak kembari cubles kuku kanca kono barat Prabu Setija Praja
bagus wong manis. Nira niki sinten, Gus? Amit sewu Kakang. Yen jeneng aku duwening asma Bambang Kresna Malangdewa. Bambang Kresna Malangdewa. Saking pundi, Den? Saka Kahyangan Nilawindu kaki. Saka Kahyangan Nilawindu. Lah, ndareping maksud napa kok ten mriki? Aku kepingin labet labuh swita ngasaning Kanjeng Rama. Jare Kanjeng Rama iku candraning kaya aku. Duweni kulit ireng mulus, kulit lan mutirane ireng cemani. Oh, ngoten nggih, Gus. Ngapunten. Sampeyan kepingin sowan wonten ramane niku kedah wonten labet labuhe napa labuhane dhewekne niku dateng ramane ngoten. Labuhe napa, Kakang? Ngeten, Gus. Negara Ngamarta niku pun boten aman dijajah lawan Ratu Dudur Sewu Prabu Setijak Raja. Yen nira saged ngamanno negara Ngamarta nyirnakno Prabu Setijak Raja, kula janji kula pethukno wong tuwa sampean, Ndara. Kakang Semar yen kaya ngono tak sirnakne Prabu Setijak Raja. Wani maju ana weryudan sapa aran mule kon le. Ngadalah ya. Yen durung mudheng marang aku Bambang Kresna Malangdewa kang mbelaning para Pandhawa. Tak jaluk. Ora minggat saka pawengkon negara Ngamarta. Durung ngerti pangamuke Bambang Kresna Malangdewa. Bela dalangamu otak kembari. Duwemu apa le kon? Wong isih bocah kurang tau dadi tuwa. Yen aku wong tuwa wis tau dadi bocah. Maju regane aku. Yen ora kena tak jum serono becik ora gelem semingkir saka kene aku mayur kuwanda welatala sumbarmu wae. Boktekno yen lu tak boktekno temen arek.
ilingane den jotos kelawan Bambang Kresna Malang Dewa nganggo epek-epek kang rinacah dening Raja Kala Cakra dimpakno ana ing sirahing Setijak Raja. Wah, datan timbang kelawan malih ilang sipating Setijak Raja panjenengane Sang Bathara Kala bali nyang Jatilima. Sampeyan minggir, lari wonten niku Semar musuhe. Ya apa. Cakra gak lapo-lapo ya timpaki Raja Kala Cakra mantra weda sekalir ora dadi apa-apa. Oh iku gak baen-baen musuhe aku. Lah kon ngetokno apa kok jengking lho ya apa. Jengking kate lapo gitu. Heh. Kate ngentut aku iki. Lho kok entut ya. Wong donga iku liwat apa? Wong donga ya cangkeme sing entut sing donga. Kan jek tau tumut lek site sing donga lho ngono. Jenenge Aji Entut Sekadut ya Aji Jaya Purusa. Entutku Jaya Purusa. Lho sik carane ngentut. Lek gak masuk angin juga gak ngentut akeh mek titit ngono ae. Lho ya tak golekno balsem ta ya apa. Mau balsem gak ono Galigai. Oh panas ya. Wis tak osir-osir udelmu. Udele ser-ser. Sing mburi kek ana pisan kek gelis lho ala. Cilite yo dikene. Ser. Kok gak kembung wetengku lho medhae yo kudu ditutup. Bung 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 bung. Bung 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 bung. Bung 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 bung. Bung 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 bung. Bung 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 bung. Bung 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 bung. Bung bung bung. Bung bung bung. Bung bung bung. Tutup peke nganti selenteng ya iso awake dhewe diwae pengawal ya. Dut. Lek ngentut aja ati dimpet wis bana sing ngrasakno ya babar ngono. Lho. Cewekmu mangkote lho. Barang maring ngentut kok coklat kok iso metu sak ampas-ampas sih wadah. Wis tututono dadi apa iku engko? Bambang
sore bareng. Sawajining pandhita kang digdaya ngapundhul pandhita kang sekti mandra kuna sareng kena dayan aji jaya purusa nata Begawat Lukmana Dewa Badar sejatine ratu saka kayangan Dandang Mangore ya pasetran Bondo Mayit Tregian permoni ya Sang Betari Oma Sang Bedari Durga Bali menyang pasetran Bondo Mayit. Bocah saking kayangan Nila Windu putraning Dewi Pertiwi Ndara putraning Dewi Pertiwi kok nganti tekan kene ngeten nggih Gus kula critani bocah niki dipun dorengi kelawan ibune Dewi Pertiwi yen bocah niki asma Bambang Kresna Malang Dewa turuning Sang Hyang Bathara Wisnu nalikane durung dikunjara ana ing Kundarasi. Lah wekase Kanjeng Ramane besok yen goleki bapakne kongkon mudhun ana Mayapada sing wong tuane iku pindha jambe nom sinegar kembar kelawan awake ireng mulus getih lutiran sungsume padha ireng kabeh. Lah tengerane wong saka Mandura sinten malih turun Mandura Ndara Kresna. Lah kula nggih ngoten kula cegat dalan kepingin goleki sampeyan. Eling-eling negara pun dilenggahi Prabu Setijab Raja wong sing bengis ratu saka kraton Dudur-Sewu. Kula pengin ngene nak kon nek iso goleki wong tuamu tapi amanno dhisik winangka labet bekti labo-labomu tumraping para babunden. Lare niki sanggup Setijab Raja dipateni Begawat Lukmana Dewa dipun icalaken negara aman negari Ngamarta pun aman boten wonten mungsuh merga Bambang Kresna Malang Dewa. Nger inggih Kakang Semar. Yen kaya ngono sungkema ana wong tua inggih Rama kula aturaken sungkem pambakti sipesanan Kanjeng Rama. Oh iya nger putraku Bambang Kresna Malang Dewa tak tampa bektimu kang kunjuk marang aku. Pangestuku tanpa dawuh kapundi Kanjeng Rama dawuh kapundi. Sareneng niki sampun aman saking bebaya wonten nggene altar candi Astana Gadamadana monggo sareng-sareng boyong dhateng negari Ngamarta ben ayem tentrem. Iya Kakang Semar kaya mangkono.
Kakang Semar iya Kakang. Kakang Semar iya Kakang. Kakang Semar iya Kakang. Percaya iya aku nurut marang aku. Kakang Semar yen kowe bebareng aku menyang negara Ngamarta. Sampun paripurna anggen kula anggelar suraos sing wedha gelaring ringgit wakucal purwa kang tinata kanthi tatanan tontonan uga tuntunan tatanan kebak pranatan tontonan bisa anggawe demen kang amirsani tuntunan bisa nuntun marang marganing kautaman rinasa karasa kanthi regu regeng renggeping swasana ingkang ala kita dadya sesirik ingkang becik kita dadosaken palupi tuladha deo-deo anuranaken tirta pawitra tirta panguripan andadosaken bumining subur bumining makmur tanem kekayon tetukulan padha urip apik nuwunake hasil kang becik marbawani manfaati barokah tumraping wong jabon grabakan lan sak piturute manggar mancung sinumputan sekali merdeka tetep merdeka krida budaya jaya salaminya